tikus. Abi mau. Kayak iso mengocang ngemilat lah. Bingung ya. Lah malah tikus. Terwelu lho dasi. Dijob ganong ya nggo ganongan to. Ora terus nyilih bandane kancane ngono kuwi. Cek. Lah wis joget uape metu dentah. Ketok digagah-gagane lho. Tanding tanding. Kabeh nggawa kenean wong joganongan. Lah kowe iki malah nggawa. Iki apa to jare? Awi mau lho jare wong-wong. Kambil tua, kuwi wayahe sik keri lho, Met. Ndi, Mang? Met, Burimu lho. kowe ning kene to. Maju. Maju. Wong yo wayahe metune iki ganongan gek ndang piye ngono wong yo wetune ya ora dhewe. Wis joget apik-apik malah kaya nggawa konoan iki nang apa. Iki aku yo tak nutup. Kanca-kancaku kan yo gagah. Setidaknya aku medeni ngono lho. Aku nggih kawi mau. Wong kaya ngono ngedeni. Medeni opo? Ben ketok kerang. Gawe neh ta gulune dawa kaya Kowe iki kaya apa ya? unta malah. Joget. Ya joget ki mengkudune. Iya joget. Lah kok ndek ning gawe konoan kok Manut kaya ana mburi genah dhewe mang wis briefing to. Heeh. Metu bareng-bareng. Bareng. Ganongan ben ketara kereng. Topeng mang, topeng kucing. Ndi? Kuwi mau. Kuwi uduk kucing. Lah apa? Kuwi ngono nyambek. iki piye lanjut joget apa? Joget ya, ya wis. Ya ndang break wis cah joget tok kene. Ya lah. Ayo. Ya Dan. Aja.
Wes Abri. Wes. Gantian, siapa Mas? Aku tuh. Ya biasane ganongane bene tiang-tiang mriki iki ya ora atraksine dhewe. Wes to. Oh minggir, ganti aku. Bar aku sampean terus terakhir kayak challenge. Ya, oke. Tuh, wes kuwi ya. Ya. Yo Mas Don. Oh. Beri tepuk tangan yang meriah buat Asieto. Atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala tupai. Inilah dia Mas Beto. Atraksi yang sangat luar biasa. Loh, Nyapa kok mandek. Nyapa kaya bablas. Jame iki lho towe iki posok. Yo paham jame iki. Atraksi. Emang muni apa emang kaya atraksi yang sangat luar biasa. Berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia. enak-enak yang terakhir berkepala Apa? mang? Apa? Enak sih nggak beres sih bu ini mau. Oke, berkepala apa? Loh, aku ra omong ya dhewe, wong loro. Wong-wong sing ngomong ngerti. Tenan po? Heeh. Lho wae ngene iki palah wah tenan rambutmu jan tenan. Ngono. Ya tak semangat neh. Yo. Semangat. Oh. Beri tepuk tangan sekali lagi. Inilah dia. Agus Roy Santoso. Jorang. Oh. Persiapan peserta nomor 3 yo. Ayo atraksi. Gantian ganongan terakhir. Ini loh. Asli. Biar lo Ono lho maju lho. yo biar lebih semangat minta tepuk tangannya dulu yo. Monggo para penonton beri Aplaus. aplaus. Oke. Yo. Wah alhamdulillah kasih tepuk tangan. Yo oke. Tepuk tangannya dulu yo. Wes minta tepuk tangan. Ayo. Ya, ayo. Kowe iki maju joget terus ana atraksine apa piye ngono ora mek panggah. Durung ngopo malah ngono. Kalau tepuk tangan ben semangat. Lah iya mesti tepuk tangan iki mengi. Loh, tapi ben menumbuhkan rasa semangatku pada malam hari ini. Ya wis ndang lek nang dudono saltomu. Kowe wis atraksi to? Wis. Ngendi? Rono. Kowe wis atraksi. Rono. Kowe emang wis auto Yohan? Rono. Loh, kok Rono ngendi kok? Kali berantas ora lho nyemplung kok. Aku Pinggir. mikir.
ngomongi wayahmu joget. Ngono ae dadak digetak-getak iki nyapa lho. Jane iki salahku apa? Kok karek omong met wayahmu joget. Iki mung kabeh cah telu wis joget. Wis saoto. Kok karek omong. Dadi iki aja aku mau getak-getaki ngono kuwi aja kono kuwi. Ngono kuwi lek sampe ngono kuwi, ngene dikira aku ora iso joget. Maksudnya mangi penak. Lah iya aku tak joget, ora sampe getak-getaki. Kok lek sampe aku ora joget ning kene, ngisin-ngisini. Maksudnya ki penak. Bengi iki dalam Cangkeme ngomong. Mek ngomos terus atune ya. Iya yo tak joget, minggir kabeh. Kalau wis ngawe-ngawe lho. Sampai bengi iki aku ora iso joget alah sak atraksine ora isin kowe ra isin. Lah iya, Bengi iki kadate apa kowe ra isin kowe? Ajate apa ki Mas? Kadate ngresmekne kuwi lho, degan kuwi kuning-kuningan lho. Wis gelem woh kuwi alhamdulillah kuwi lek nyebloki sirah. Iki lho, tedak Sitan. Ade Alken. Alkenzi Kinan Elso Setiawan putrane Bapak Setiawan. Nggih niki mesti ngundang joreng. Ya Gus ya. Ora. Undang jaranan Satrio Turangga Muda. Maksudnya pas tedak siten anak badut iki lho cah jenenge joreng. Oh, anak badut. Heeh, tak payokne to kene to. Wis to. Ngundang jaranan Satrio Turangga Turangga Muda wis mugi-mugi. Heeh. Adik Kinan, celane Kinan Jo. Kinan. Dadi wi lho, Al wi lho. Adik Kinan pinaringa sehat. Amin. Muga-muga pinaringa lancar rezekine. Amin. Apa nih Mas? Muga-muga dadi putra sing soleh lan solehah. Lanang kok. Maksudnya sok duwe bojo sing solehah. Apa to? Apa ya pokok sing lek Suwi. Ya pokok lek Durasi kok ora ndange kateket. aku ya serdongane. Ya muga-muga adik sapa Kenan pokok kedepannya bisa berbakti kepada orang tuanya. Amin. Nggih. Apa? Oh iya. Wah. Wis sebenarnya iki jatahmu lho. Oh iya, Bang. Oh iya, anu, ngadol rai ning ngono pokok. Ora. Apa? Iki ndak apa-apa. Iki nyatuk berbakat dadi manusia silver nyatuan. Ngono. Yo, Mas piye iki? Iya, tak atraksi, minggir dhisik. Piye? Yo, kalau diawe lebih. Oke, kayak diawe break. Kalau break diawe apa dijotos lho. Ora lah. Orang ngeweki saweran. Iya, iya. Saweran. Terima kasih dulur-dulurku bolo-bolo ngopi yang sudah hadir. Sehat selalu. Yo, wayahe closing, Bro. Loh. Piye? Kalem eh. Ro. Kancamu tulung ngono dhisik duit. Wis bene wis penting duwite iki sesuk nggih asok. Masuk apa? Mekar. Ini melu konoan. Piye, ke? Iki wis dikabani komburi Mas. Oh, lah iya, ke. Amit. Nyapa? Hah. Ya. Kowe ojo mengecewakan antusiasnya penonton loh. Pak Poco men. Sik rene sik. Hah. Mana Pak Mingan, Jibuan? Mingan. Sing ndi? Kok Wah, nyapa? Bang Boyek karo Jemek. Ora apa-apa. Loh. Ah, iki adik ganteng. Terima kasih, salim sik. Nah. Wes, Met. Wes. Weh. Bakul pentol ae. Malah transaksi. Ayo Mas munggah. Ya. Oke, Mas Don. Yo, tarik.
kono kantor pusat tak lele. Hawi mau. Rar. Konang reyak katipa